Ya, nggo dina njaluk dhuwit blonjo. Ngene iki engko dijaluki dhuwit blonjo yang gremeng. Wong yo nggo keperluan resto. Alah, ya. Yuk dhuwit blonjo, Bos. Nah, esuk wis teko kene. Dhuwit blonjo kok malak preman, mbok anggap iki wong preman ta apa? Gua saya agak genan kok gremeng ae dijaluki Dhuwit cah. blonjo bos iku ya, Bos, nyuwun dhuwit blonjo kok. Bos, dhuwit blonjo kok preman Ya wis, Bos, yuk dhuwit blonjo, gagenan Ndak apik ngono ku karyawan ngono. Ya wis nang gagenan dipekno aja gremeng ae cah. Kawan 1 juta lah piro? Lah iki shopping ta blonjo dhuwit 1 juta men blonjo. Lah mbok kira tuku bayem nang omah piye? Karep dhewe lah buka apa ora restone kok Ayo gremeng. paling sak gendel 5.000. Ya kowe sing bakul ndang tuku. Nek amal oleh 5.000. Kowe tok ngongkon-ngongkon donatur dilarang atur. Ya wis, sing gagenan duwite aja omong ae. Iso. Nah, Wis tak tokno mang 1 juta ya. Lah ya suwene cah. Oh, ini masalah duit yo, tenan oh. 1, 2, 3, 4, Suwene. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, hitung nih 1 juta iki wis. Ya. Hitung. Jiro, lu, 4, 6, 7, 8, 9, 10 wis pas ya. Nah, ono sing nyelempet pura neh iku mang hitung jekne. 1, Lah ngono. 2, 3, 4, Lah ngono. 5, 6, 7, 8, 9, 10 wis. Nah. Nek ora percaya blonjo dhewe wis. Oh, makasih. karyawan Ya. Yo dek blonjo 1 juta sorane nyawa, ora gelem blonjo dhewe kakek ngomong. Alah wis. Tak nggo shopping iki. Nah, ngene iki lho. Mek don pandan ditekati gak tuku mek ning kene wong-wong. Ya ben apa? Ben duwe irit. Kok isih diomong jarene aku nganggo shopping. Apane shopping? Alah ya. Tak premakno. Ben ora usah tuku don pandan. Kok malah isih diene sing ora-ora. Ya. Blonjo kayak ngene. Ngene iki trimo grame dikeki dhuwit 100. Dijaluki dhuwit blonjo wis sambate ra karuan. Lah, ya. Ngene iki lho. Jarine kok nek dikeki akeh tak nggo shopping. Shopping apane? Dinggo blonjo wis kurang e kok. Delok ah. Ya. Halah. Pas nyek dhuwit, Bas. Halah, bendino amen duit. Mang kurang. Blonjonan akeh ra karuan kok. Mang tak premakno aku pandan iku lho. Njaluk-njaluk wong ngiris dhewe. Urusan nek aku ngono kuwi sombok kandhani mek pandan barang. Ya wis nang gagenan duwe Kowe endi. nek kon ngentekno dhuwit 1 juta sak jam urung ono iku balik meneh jane mbok kuwi tuku apa? Tak nggo shopping Lho, ngono ku ndak bener karyawan laknat ngono ku jenenge. Wes gagenan aja omong ae kok tak dono. Engko ana laporane waca kabeh ya blonjone apa engko hitung. Ngentekno dhuwit sak jam kok balik meneh jan wong wedok jaringan bolong ngono ku jenenge. Ya wis ora sak blonjo, restone tutup ya. Lho karepem kowe sing gawe ontran-ontran resto tutup. Oh, aturanem. Bae gagenan Bae piye? Gagenan duit. Kayak piro? 500 saya bener Ora apik ngono ku karyawan dhuwit neh. Berapa? Bos duit neh bos, belanja kurang. Lah yo apik ngono lho. Sopan, Bu, nyuwun arep meleh blonjo. Alah. Terus gagenan aja omong ae cah. Karyawan laknat ngono. Sawan. Nanti aku gelem ae. 1 cukup. Tak nggo tuku cilok iki cukup ah. Cek cilok ya. Apik ah nek omong cilok 1.000 lah sak keranjang. Ya wis gagenan dan gagenan diitungno. Aja suwi-suwi. Terus sawan. 2, 3, 4, 5 jejer nek ana sing nyelempit. Wis lho ya. Iki engko tenan lho ya iki lho pas lho ya 500 engko mbok kira luweh. Ya wis sak parkir 2.000 yo ditulis. Ya wis, makasih. Engko nanti njaluk neh. Ya ampun. Karyawan laknat njaluk ora sing apik. Oh, blodok.
ngene iki ya timbang aku dituduhi aku ora shopping dituduh shopping ini kita nggo shopping tenan tuku cilok alah ngene iki mangan gacoan enak ta awan-awan MBS apa jenenge gobak soder lah penake yuk wis budal ya tulungi lah cacah tulungi ora iso nggawa iki bedhok-bedhok kan blonjo ngene iki kakek aneh tenan Ya. sapa mil anak sapa iki mil kok ora debutah nang ngulingi iki lho Bro. kancane kesusahan endi lah cah ya Iki sama bro ya. tiba mah anakku Tak. sik Lah yo ngene iki kon blonjo ya aku. awan-awan blonjo kakek ngene mil ama dikek 100 lho ra wong kakek aneh ngono kuwi Ngono ndek nemene mbok susuk 200 e digoleki sik ano. iya marker kan wis sak mil Ngono mbok di kelasno wong aku yo butuh 500 ngono ku. ya iya walah ngene iki blonjo balik ping 5 diketokno ceblok jarene kan. shopping tok ngene iki ndek kanca ya ora butuh mewah Wah. ya alah wis wah kanca laknat kabeh